Nyarai berayat Ibu Sutini ngimuti Kak Pengker timbanganipun Bopo Mulyono ing saklaminipun tentu tasih kemutan ing kawontenan pandemi ugi lajeng menika saged kasareaken milunggan mboten wonten alangan menapa-menapa. Semoga kita wiwiti kanthi sesarengan kita manembah ing saklebeting manah mekaten. Pitulungan kita menika pinangkanipun saking Yehuwa ingkang nitahaken langit lan bumi. Sing rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Gusti kita Yesus Kristus tumrap wonten ing kita sedaya. Amin. Semoga wekdal menika kita badhe memuji asmanipun Gusti wonten ing repening kidung 3, kidung KPJ 3. Kidung KPJ 3 kita repekaken sepisan lan kalih. Kidung KPJ 3 kita repekaken sepisan lan kalih. Tiang najis nglarung ing dosa tinampik mring swarga Allah tansah dimirsani sabarang kang nista nyuwun suci adu Gusti nyuwun suci sol mire do mi fa mire tiang najis nglarung ing dosa tiang najis nglarung ing dosa tinampik mring swarga Allah tansah dimirsani sabarang kang nista nyuwun suci aduh Gusti nyuwun suci nyuwun suci kali yang najis dan tinampi ngarsaning yang widi aduh Gusti mugi karsa mirat dosa kula nyuwun suci aduh Gusti nyuwun suci nyuwun suci. Kita ndedonga kula dherekaken. Matur nuwun Gusti, sanajan namung mawi Zoom, kalau pepanggihan kalih priyatipun Ibu Sutini putra lan wayah ugi ing papan sanes sami manembah memuji asma Paduka nyadong berkah mirunggan ing saklebeting gesang krana ing pandemi menika kawula tetep nyuwun daya nyuwun kegiatan angin Paduka karsa maringaken berkah tumrap kawula. Sanajan namung pepanggihan ingkang kados mekaten mugi ndadosaken berkah mirunggan tumraping brayat tumraping kawula sedaya.
kalau masyarakat ugi memilih saperangan praksis cawe sangginipun badhe sesarengan kalian kawula ing salebeting pepanggihan nyuwun berkah ing sak sisih tetep nyuwun kegiatan ing sak sisih nyuwun panganti so pangayuman paduka anggen kawula setunggal taun kapengker katilar dening Bapak Mulyono minangka semah, minangka tiyang sepuh, minangka yang kakung ingkang saestu sampun ngesokaken katresnan dumugi semanten tumrap kawula sedaya. Mugi kalau saged nyandak ingkang paduka kesahaken, mugi kalau saged nyandak ingkang dados kekayuan lan bab-bab ingkang dereng mawujud ing salebeting gesang kawula. Matur nuwun Gusti, mugi wiwitan dumugi paripurna mangke namo berkah paduka ingkang tansah kawula suwun. Ing asma dalem Sang Kristus Yesus kawula ndedonga. Amin. Bapak Ibu ingkang kinasih, kita badhe nampi pangandikanipun Gusti ananging saderengipun kita badhe memuji asmanipun Gusti ing repening kidung 100 dosa sekawan kidung KPJ 100 dosa sekawan yen nunggilan Gusti dinten dalu manah langkung tentrem arahayu. Kula ngantos Gusti siang klayan rati kanthi pitados Gusti berkahi. Mangke kasambet kalih yen nunggilan Gusti jero kinudha kula saged unggul maring dosa. Yen nunggilan Gusti, yen nunggilan Gusti ring dalu manah langkung tentrem arahayu. Kula ngantos Gusti siang layani kanthi pitados Gusti berkahi. Yen nunggilan Gusti Drukinodo kula saged unggul maring dosa. Kula ngantos Gusti siang klayan rati kanthi pitados Gusti berkahi. Kita badhe nampi pangandikanipun Gusti wonten ing kitab Kalih Samuel bab 21 ayat 7. Kalih Samuel bab 21 ayat 7, 2 Samuel pasal 22 ayat 7. Kalih Samuel bab 21 ayat 7, 2 Samuel pasal 22 ayat 7. Nalika aku nandang karibetan, aku sesambat marang Sang Yehuwa. Marang Gusti Allahku anggonku sesambat. Lan panjangane mirsakake swaraku saka ing padalemane. Pasambatku nyuwun pitulung tumama ing talingane. Dalam bahasa Indonesia demikian. Ketika aku dalam kesesakan, aku berseru kepada Tuhan, kepada Allahku aku berseru, dan Ia mendengar suaraku dari aku minta tolong masuk ke telinganya. Demikian sabda Tuhan. Bapak Ibu, saudara-saudara, kita sudah melewati tahun kedua di pandemi ini, dan kita masih dalam suasana PPKM level 4 khususnya Klaten. Dan
kalau kita rasakan, kita hayati apa yang kita alami, apa yang terjadi dalam hidup kita hidup kula panjenengan gesang dumugi wekdal menika krana namung pitulunganipun Gusti. Menika ingkang kedah kita tegesi, kita nyatakaken lan kita akeni, kita harus mengakui bahwa kita hidup sampai dengan detik ini menika krana namung pitulunganipun Gusti. Kita bisa hidup sampai saat ini hanya oleh karena pertolongan Tuhan. Karena apa? Tapi menawi panjenengan pirsani mirunggan ing kawontenan pandemi ingkang sampun ngancik kalih taun langkung. Ternyata dalam hidup bila kita membandingkan, kita melihat, kita mencermati, ada banyak kesusahan, ada banyak kesesakan, ada banyak hal-hal yang mungkin tidak pernah kita pikirkan sebelumnya terjadi dalam hidup kita. Bahkan itu menyangkut soal ekonomi, soal keuangan. Dan banyak juga sakit yang terjadi, dan menurut kesaksian dari Mas Yudi, bahwa dalam beberapa bulan kemarin ternyata juga sempat mengalami tidak bisa mencium, tidak bisa membau apapun yang ada di sekitarnya. Dan oleh karena itu kita rasakan sebagai sebuah kesesakan, karena orang harus diisolasi secara mandiri itu juga mengalami ketertekanan. Pilih sakit pepanggihan namun saking katepihan menawi badhe nyuwanaken beras utawi tetedahan menika ugi namung saking katepihan, boten wonten ingkang wantun nyelak menika ing krasa menika raosipun kados dipun singkiraken, dipun asingaken wonten ing satengahing masyarakat. Terus menika menawi dipun gatosaken pilih ing kawontenan ingkang kula panjenengan alami menika kathah sisahipun, kathah sedihipun, kathah ingkang rekaos. Ingkang kaping kalih menika sejatinipun menawi kita gatosaken kula lan panjenengan menika gesang ingkang sarwi ingancam. Ingancam ing bebaya, ingancam ing pangosipun iblis, pangosipun setan. Terus kita menika menawi napa nglamun sekedap lajeng ujug-ujug wonten pikiran-pikiran jahat, pikiran-pikiran aneh, menika ateges memang kita kedang lengganani, kita manungsa menika ing saben wekdal saben wektu menika ingancam dening bebaya lan ingancam dening iblis. Terus menawi kita saged tasih gesang dumugi wekdal menika tasih saged memuji Gusti menika ateges wonten pitulunganipun Gusti dhateng kula panjenengan. Ing margi ing dalan sejatinipun nggih kita ingancam ing halangan, copetan lan macam-macam. Ning menawi dipun raosaken kita tasih saged makempal memuji asmanipun Gusti, memuji nama Tuhan hingga saat ini. Sesungguhnya itu adalah pertolongan Tuhan. Jadi kaping 3, menapa kita kedah ngakeni bilih kita tasih nampi pitulunganipun Gusti, nggih kita menika namung wadak ingkang ringkih. Wadak ingkang ringkih ngatasi virus namung semanten ing akhiripun kita saged sakit ngantos raosipun boten napa mboten kersa dahar menika kan perangan ingkang karosaken ing gesang niku kan menapa-napa niku rasane padha mboten enten rasane. Nika meratelaken pilih wadah niku kita kedah. Saestu ngaturaken pitulung, ngaturaken panuwun syukur bilih kula lan panjenengan nika
Nabi itu lagi. Niku ingkang sepisan. Ingkang kaping kalih ing salebeting pepisahan kalih Bapak Mulyono ing salebeting manah ing menapa anggenipun kula nyuwun, anggenipun kula ndedonga, anggenipun brayat pados pangusadan mboten kasembatan. Pilih Gusti ngersakaken Bapak Mulyono kepareng wangsul malih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kados-kados pambudidaya pandonga panyuwunan kula lan panjenengan dumateng Gusti Allah menika boten kasempatan utawi Gusti menika kados pundi. Lajeng kula rasaken menawi tiyang ingkang pepisahan. Kula maksudi nate teng Korea nggih, maksudi nate teng Korea tamu. Pepisahan ingkang tebih, pepisahan ingkang jarakipun langkung tebih, menika raos kangenipun menika linangkung. Ketimbang pepisahan namung sekedap lan boten tebih kados kita enjing pamit Bu, kula tak blonjo, kula tak nyambet damel, niku kan pepisahan ingkang jarakipun boten tebih lan namung sekedap. Terus yang ingkang nate ngalami pepisahan tebih lan lami menika raos kangenipun menika luar biasa. Raos tresnanipun kapan yo ana wektu aku iso bali, kapan yo ana wektu aku iso niliki ngomah lan sakitipun menika napa ing saklebeting manah menika linangkung ketimbang ingkang namung pepisahan sekedap lan boten dangu menika mongko petuk meneh. Lah kowe temu melih kok sore kok bengi. Niku beda menawi menika matahun-tahun lan tebih. Jadi tidak mudah dijangkau oleh kendaraan, oleh transportasi. Nah, kula ngrasaken mbok bilih menika mbok bilih kula salah ning raos tresnanipun Gusti Allah dhateng Bapak Mulyono menika linangkung ketimbang kula lan panjenengan ingkang napa saben dinten aben ajeng pinanggih niku langkung dangu pepisahanipun Gusti Allah Gusti Yesus kalian Bapak Mulyono wis sekawit lair nggih ngantos nganti yuswa semanten Gusti niku langkung kangen tebih karena menika swarga kalih bumi kratoning Allah kalih bumi pengin gage pinanggih dhateng abdinipun dhateng kekasihnya kepingin bertemu dengan orang yang dicintai dan dikasihinya maka Tuhan menghendaki Bapak Mulyono harus berpulang kembali ke pangkuan. Ada gambaran pulang ke pangkuan Bapa. Jadi saya menggambarkan Bapak sangat merindukan, Bapak sangat mengasihi, sangat mencintai Pak Mulyono lebih dari cinta yang diberikan oleh Ibu Sutini, dari anak-anak, untuk teman dan kolega. Jadi kita merasakan bahwa cintanya Tuhan terhadap Pak Mul melebihi cinta kita. Maka beliau menginginkan Tuhan, menginginkan kembali ke pangkuannya. Dia ingin merasakan Pak Mul itu di pangkuannya. Jadi, itu sama seperti ketika seorang ibu menanti-nantikan anaknya yang berpisah sekian lama dan tidak ada kabar, hanya karena orang tua ya tidak bisa pakai WA dan sebagainya dan jarak yang lebih jauh, lalu dia merindukan, dia ingin memangkunya, menimangnya. Ini suatu kerinduan yang kita lihat bahwa katesnanipun Sang Rama menika
nglampahi katresnanipun kula panjenengan. Terus menika ingkang saged kita rasaken tresnanipun Sang Rama tumraping Kang Rama Bapa Mulyana menika linangkung melebihi cinta kita semua. Kaping 3 pilih Dayat Mas Yudi ingkang nate di nopo sakit COVID kajian kemawon lantasipun keparengaken nyekseni gesang kula lan panjenengan ugi pilih nate ngalami sakit ngantos dumugi napa kritis ananging Gusti tasih ngeparengaken kita gesang menika ateges wewenngan ingkang kaping kalih. Jadi menawi kita gatosaken awes-awes jarang ada kesempatan kedua. Misalnya kita daftar teng PT Intan Pariwara, lalu kita diterima, kemudian kita menolaknya dan berharap tahun depan ada lowongan lagi dan kita pasti diterima. Itu sangat kecil, sangat kecil kemungkinan wonten kesempatan kedua saking PT Intan kagem kula, karena kula menika sampun nolak, sampun tidak menerima. Anggaplah bahwa kita yang diberi kesembuhan, diberi kesehatan, diberi kenikmatan sampai dengan detik ini adalah kesempatan yang kedua. Dan biasanya kesempatan kedua adalah kesempatan yang terakhir, tidak ada lagi kesempatan yang akan diberikan lagi kepada kita. Nah, gandeng menika kesempatan kedua, wewenngan ingkang kaping kalih, kesempatan yang terakhir, monggo kita ginakaken gesang ingkang sampun dipun paringaken Gusti tumrap kita kagem nesnani Gusti Allah kanthi tememen ugi nesnani sesami pepadha ingkang wontenan kula lan panjenengan. Awit nggih Gusti Allah namung ngersakaken paugeran menika namung kalih ingkang utami nggih nesnani Gusti Allah sak gumulunge mana budi nalar kekuatan nggih sak gumulunge kita kesan kita lan ugi nesnani pepadha kaya kula lan panjenengan nesnani dhewe. Nggih, bakanipun monggo ngejawantah mujudaken tresna dhateng Gusti menika saged macam-macam, saged sregep ing ibadah, saged ing pandonga, ning menika memang pribadi ning ugi kedah diwujudaken tresna dhateng sesami. Mirunggan ingkang wonten pandemi menika kita saged mbiyantu sedherek-sedherek kita ingkang isolasi mandiri, mbiyantu menapa kemawon menika wujuding tresna dhateng sesami mboten namung pasamuan kita ananging ugi tangga tepang kita wonten ingkang isolasi mandiri kita saged ngatelaken kados mekaten awit sisahipun tiyang ingkang isolasi mandiri menika sampun dipun rasaken dening saperangan tiyang kalebet Mas Yudi. Terus monggo kita ingkang tasih kaparingan wewengan kaping kalih kita tetap saged gesang mantu dhateng Gusti Allah lan wujudi gesang ingkang langkung migunani timbang ingkang sampun kabukar dados nek cara teologis menika bertobat kita kaparingan wewengan bertobat sing sampun kapengker ampun dibaleni sing sampun kita lalui itu Gusti ngersakaken nggih ya wis nek keceglong pisan aja keceglong wae terus kita mugi kesan kita mugi mangke tansah saged digunani tumrap kula. Amin. Maka kita badhe memuji KPJ Pitung Dosa kita repakaken sepisan lan kalih mangke nyuwun Bapak Stefanus Suharyanto kasuwun andongaaken donga mirungan lan mangke ing sasampunipun pandonga menika nyuwun ugi Bapak Ngatijo Yusuf Ngatijo maringaken atur panutup minangka wakilipun majelis. Jadi sasampunipun kita memuji kidung
amung godhong KPJ 7 dasa setunggalan kalih mangke Bapak Stefanus Suharyanto kasuwun detunggu mligi tumrap rakyat lan kita sedaya mangke kita badhe memuji malih repene kidung lajeng mangke atur panutup kasumanggaken Bapak Yusuf Ngatijo minangka padatanipun pasaman ing dikaji. Kita memuji KPJ 7 dasa amung godhong lah tak aduh Gusti nganti muwun ding pados ohira katemenan miwah tresna nanging kang pinanggih amung godhong mangke kasambet kalih amung godhong aduh lair datan wonten woe saibut to bilainya yen kadawan supoto awit kang kadangyo amung godhong so amung godhong lata aduh Gusti nganti muwun dene ngupados wahira katemenan miwah tresna nanging kang pinanggih amung godhong amung godhong aduhai datan wonten woe saiboto bilainya yen kadawan supoto awit kang kadarbya amung godhong monggo Pak Stefanus Suharyanto kasuwun. Pak Stefanus Suharyanto. Mari Pak Stefanus Suharyanto dibuka dulu mic-nya ya. Monggo. Untuk memimpin doa. Pada Bapak Stefanus, monggo memimpin doa untuk kami semua. Kami bersyukur kepadamu ya Tuhan, Engkau sudah memberkati ibadah ucapan syukur yang kami kasihi Bapakmu ya Tuhan. Kiranya apa yang kami kerjakan adalah perkara yang menyenangkan Tuhan dan menjadi berkat bagi keluarga besar yang ditinggalkan. Kami percaya Tuhan sudah memberikan kekuatan. Kami bersyukur untuk kebenaran firman-Mu pada malam hari ini yang boleh kami dengar dan itu sangat menguatkan, menghibur setiap kami. Kami bersyukur kepadamu Tuhan. Kiranya kuasa-Mu terus bekerja, memberkati setiap kami. Engkau juga memberkati hamba-Mu, Bapak Pendeta Agus, yang sudah memberkati kami dengan kebenaran firman Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati hamba-Mu ini Tuhan, dalam segala perkara, kesehatan dan kekuatannya. Kami bersyukur kepadamu ya Tuhan, demi nama Tuhan Yesus. Amin. Terima kasih Pak Stefanus Suharyanto. Kita akan menutup pertemuan malam ini, Piston penghiburan dan Piston berkat, syukur
Ibu Sutini 1 tahun yang lalu dipanggil Tuhan Bapak Mulyono. Mari kita menyanyikan Kidung KPJ 401 Podo ingkang sepisan. Indah mulya nggone para putrane Allah samya temah memuji lan sukorno ning nganggur. Do do re mi mi fa sol la sol mi duwe swiwi aku yo mampu. Duwe swiwi aku yo mampu. Yang aluhur, yang aluhur. Kami salib prihatin wis lebur nyang ngaluhur maupun yang swarga kang indah mulya gone praputrane Allah samya Tansa memuji lan sukarno ning ngaluhur. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti, sumangga kita sarengan mungkasi pakempelan pandonga panuwun syukur mengeti setunggal taunipun Bapak Mulyono wonten pandonga kawula dherekaken. Ngaturaken panuwun syukur kunjeng ngarsa paduka Gusti dene pakaryan paduka estu elok ing dalu menika. Kadire Gusti paduka sampun kepareng ngagem Bapak Pendeta Agus Subiarto SSI ugi Ibu Esti lan sedayanipun ingkang dalu menika sesarengan nyengkuyung Kriston panuwun syukur mengeti setunggal taunipun Bapak Mulyono ingkang sampun paduka timbali wonten ing kasuwargan jati. Ugi paduka sampun kepareng ngagem sarana ingkang saged kita ginakaken sarengan sinaosa boten saged makempal wonten ing dalemipun Ibu Sutini ananging saged nderek pakempelan pandonga menika wonten ing pundi papan lumantar media menika. Gusti paduka tansah berkahi lan paduka tansah nyarengi kawula sedaya. Gusti sasampunipun kawula ngluhuraken asma paduka so nampi sabda paduka ingkang suci minangka panglipur lan nyantosaaken pitadosipun brayat Ibu Sutini lan para putra wayah kawula badhe mungkasi ing pakempelan pandonga menika. Namung Gusti ing saderengipun kawula mungkasi kawula tansah masrahaken sawetah Ibu Sutini anggenipun nambut damel anggenipun ngamping-ngampingi putra lan wayah. Maten ugi kawula masrahaken Mas Wahyudi keluarga, Mas Ali keluarga, Mas Timur Sidi keluarga wonten ing pundi papan paduka berkahi. Ugi brayat ageng Bapak Mulyono wonten ing pundi papan ugi tansah paduka tansah berkahi. Paduka paringi kasarasan kaluwijengan langkung-langkung wonten ing saklebeting pandemi menika. Paduka tansah maringi kiyat lan paduka tansah maringi kaluwijengan lan kasarasan. Ing satemah saged nambut damel, saged widaya nyekapi ngdados kapetahanipun saben dintenipun. Sinaosa wonten ing swasana pandemi nanging Gusti mugi tansah paring kiyat lan sentosa ing derajat kawula setunggalan setunggalipun.
Gusti tentu wonten kekirangan, wonten dosa kelapatan anggen kawula nderek wonten ing pakempalan pandonga mengeti setunggal taunipun Bapak Mulyono ing dalu menika kawula nyuwun pangapunten. Kawula masrahaken sawetah gesang kawula wonten ing paduka lan ugi kawula nadung berkah dhateng Bapak Pendeta Agus Sugiarto SSI sekalian Ibu lan putra ugi tansah paduka paringi kasarasan lan paduka paringi yat karana pinten-pinten ayahan ingkang saben wekdal saben dinten menika kedah dipun tindakaken. Kawula namung nyuwun wonten ngasa paduka ugi tansah paduka maringi kaayeman lan kasarasan. Ampun Gusti tusulan kapanan kawula wonten asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus pandonga menika kawula unjukaken. Matur Gusti. Amin. Aten Pak Pendeta. Bernuwun. Makaten Brayat Ibu Sutini panggihan nika sampun cekap mugi berkah saking Gusti Allah tumrap dhateng kula lan panjenengan. Makaten sugeng dalu. Nanti kita setuju. Sugeng dalu, Pak. Halo Pak, Simawon. Matur suwun sangat untuk semuanya yang sudah mengikuti ibadah virtual memperingati 1 tahun Bapak kami tercinta. Kiranya Tuhan memberkati kita semua untuk seluruh jemaat GKJ Blok A. Kami mengucapkan banyak terima kasih Bapak Pendeta, Ibu Esti, dan juga seluruh keluarga besar untuk Trah Kromorejan, Trah Martasemi, juga Tan Family. Kami sangat bersyukur untuk dukungannya, doanya. Kami mengucapkan banyak terima kasih. Ya, ngeten mawon Pak, matur suwun. Gusti berkahi kita sedaya. Mas Ali yang ada di nun jauh sana, monggo mau nongol. Oh, enggak ada. Ya sudah. Mau foto bersama Bapak Ibu? Ya. Ya. Monggo dibuka dulu kameranya semua. Yang Pondok Gede, Mas Ali, Pak Raji, Pak Subiantoro, Bu Eli, Mbak Ayu, monggo. Bu Jumilah, Pondok Gede. Ayu. Ya. Monggo yang lain dibuka dulu kameranya. Cukup? Ini dulu? Ya. Saya ambil gambarnya. 3, 2, sekali lagi. 3, 2. Ya. Terima kasih. Sampai jumpa esok lagi dalam pertemuan berikutnya. Selamat malam. Tuhan memberkati. Amin. Selamat malam juga.